di sisi gak omong-omong aku kan kisah kene toh. Enggak apa-apa, Mas. Hati rasa sadu. Pendek banget sih, Mas. Pertama pendek. Terus Lama-lama panjang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku yo assalamualaikum. Yo gentenan. Iya. Gedok mana suaranya? Kurang kompak. Sekali lagi. Gedok mana suaranya? Mangan endok, lungguhe kursi. Mugi-mugi warga Gedok banyak rezeki. Amin. Mangan endok, mangan terus pokoknya ya. Yo kudu mangan seneng kok. Juga seneng. Tapi yo mangan ya seneng. Mangan endok, lawe nanas. Lah enak iki. Kok kene jawab. Ya bener Mas Lewi to. Mangan ndok kok lawon nanas sih nyapa? Mangan endok ning latar panas. Ya. Pas ya. Ya. Mugi-mugi warga Gedok seger waras. Amin Allahumma. Amin. Mangan endok tak golek-golek nih pokoknya. Iya. Mangan endok, kowe gak mangan? Gak gatel aku. Mangan no. Ora kudu mangan kon mangan lho. Mangan ora ketang saiki nggo kuwi dienggo donga. Gak sirian aku. Lah gak mangan. Gak. Tegese ngene lho Mas Komet. Iya. Dadi bengi iki kan dirawuhne rene. Iya. Kowe iki ya ndongakno warga Gedok kene. Isane Gedok iki iso Lah muncar kok nganggo pariane nyapa to? donga ki ya wong awake dhewe iki wong seniman ki ya pantun kenek, nganggo tembang ya iso. Yo, aku ora mangan ndok kok. Lah, kowe arep mangan apa eneke ndok lho? Gak mangan aku. Lah terus Aku tuku tampah sak tumbune. nggo apa? Pak Lurah njaluk duwike. Lah Allah. Kowe ora ngerti to Pak Lurah Yunian? Pak Lurah Pak Nurdin. Pak Yunian. Nurdin apa Yunian? Ya mbuh lho, nak keliru medun aku. Sok Ya aja medun sik to Dik kok ya kene sik. dereng ngertas ta? Pak, wis paham ta? Ya lah ya. Wis kenal. Eh? Wis kenal. Lah ku Pak Yunian Pak Kurdianto pelek to. Mosok met. Lho, Sing piye to? jajal aku pengen ngerti. Pak Yunian ki sing pundi? Nah. Wilih sing dalu, Pak. Sing ndi? Ngangge cokot motor. Lho. Uduh. Pak Yunian ki priyantone gedhe dhuwur. Jenggote dawa, brengose kandel. Mosok wis malih. Malih piye eneke Pak Yunian nih, wilih sing dalu, Pak. Niku nggih, Pak nggih. Oh, nggih. Wilih sing dalu, Pak. Kita ngeprank aku. Kok ngeprank piye ta? Lah sing ngene iki ketoke Pak Yunian. Pak Yunian nggih menika. Pokoke iki anggere Pak Lurah kuwi lungguhe ya ta. Ya. Lenggahe mesti tuwengah dhewe, ngarepe iki mesti ana jaminane akeh. Heeh. Ana pangane jeruk, salak, komplit. Yo kene alhamdulillah, Mas. Kok alhamdulillah. Nunggu rimo. Ya padha. Ku enek apa-apa. Lho. Lah wong iki bintang Tapi enek kopi. Iya. Wah, Pak Kurdian. Seger ta? Wis ketua panitia. Heeh. Terengginas satset. Ya. Ngersake nopo kopi ya langsung bet kopi. Langsung. Wah, lali kita ora dikei gula. Lho. Pahit. Karo ki ya pahit ning nganggo gula, ngono lho. Ya Pak anu sapa ta Pak Kurdi ta? Nggih. Pak Kurdi pun ngertos nek sampean diabetes dadi mulane ora usah dikei gula. Aku mau wis matur kok. Diabetes itu kecah sehat kok iso. Ngaturke napa kalian Ngaturke masyarakat? luput. Aduh kaya lebaran apa piye ta? Lah sampean Nggih ngeten iki lho. Aku senengku ngene iki lho, Met. Piye? Angger ning dinggon enek acara hiburan, mbuh campursari, mbuh selawatan, mbuh wayang. Kuwi angger ibu-ibu ning ngarep ngene iki senengku katok lho. senenge piye? Lho, ibu-ibu iki ning dinggon mesti kompak. Nggih, Bu, nggih. Masalah arisan ibu-ibu Kompak. Ketok kompak. Terus rasan-rasan nggih ibu-ibu, nggih Bu, nggih. Kompak. Nyapa lho ibu-ibu nak rasan-rasan suarane rak malih. Kok malah piye? Maune bar ngene ya. Yu wis krungu bareng. Apa to? Dek ini tak omongi ya.
Kowe iki lho, ya iya saiki duwe mobil anyar terus belas gak gelem mampir omahku. Kuwi jane omongane dike biasane ya kenek lho. Ngapa kok terus cuwilik? Lho, sebab ibu-ibu kok malah cilik iki ben fokus. Rasane kok fokus. Lho, kuwi nek ora fokus ora iso ngrungokne. Berarti bengi iki ke dukung ibu-ibu. Jelas ibu-ibu Mereka iso kompak. kompak. Ayo dibuktekne no. Lah bapak-bapak iki kurang kompak mulane aku gak patek seneng. Senengku ibu-ibu. Aku bapak urusanku wis. Bapak rono, aku tak reni ibu-ibu, khusus ibu-ibu menika. Kula penggemarin jenengan, Bu nggih. Mengke kersane kompak jenengan bab nek kula matur mana semangatmu jenengan jawab ini semangatku ngoten nggih. Mana semangatmu? Kompak ora? Biasa. Woe. Oh. Suaramu elek kono ya bingung to nerone. Lah kuwi apa iso ngopakno bapak-bapak? Aduh, nek ibu-ibu jelas tak ret mengguri ewon ki ibu-ibu. Bapak-bapak ndi? Lah niki 15 siji ya. tapi semangatnya ya luar biasa. Alah pengen ngerti aku. Pak nyun sewu nggih. Nek Hati-hati lho Met, dingin nek dagelan dibacok Pak Lurah yo ngono ki lho. Kowe iki arep apa? komunikasi kok dibacok tuh lho. Nek kula mana semangatmu jenengan ini semangat. Nek mboten nggih mboten napa-napa nggih. Lho. Yo diyakinkan. Akuti. Ora wis ora apa-apa engko upama mulih tanpa ndas ya tak tukokne ndas. Lah nek raup Malah penak ta ora usah sabunan raup ya ora usah. kula mana semangatku jenengan ini semangatku ngoten nggih. Yen saya lho Pak ngrepotin jenengan. Anu mana semangatmu? Krungu. Nyapa, tepuk-tepuk nyapa. Lho. Aku ra lek karo ibu-ibu nyapa. Kene khusus bapak-bapak. Ki lho Ibu. Ngapa? Apa? Ya lho, tapi kan ya akeh nggonanku, Met. Akeh ngono apa? Aku kadang-kadang nak ibu ki rada ganggu fokus, Mas. Apa hubungane? Enek campur sari kok ibu-ibu kok ngarep. Heeh. Tahu enek campur sari main ya ta? Terus? Ibu-ibu kok ngarep wayu ge anak pertama lahir berarti cek enum apik to. Cek ayu. Yo wayu lagu mulai ngemi sisan. Waduh, Walah melok joget. Anake bingung Mas. Dadi aku iki ngarep dhewe, arep tak pasne iki kok ya piye gak tak pasno ngesakno bayine. Ya ora enek ya ben ae kok ora ya mapan dhewe nek sebuke meneng kok iso. Mapan dhewe. Kowe tumon ngemi kok ngantek dipapakne iki ya ora mungkin. Kompakne. Dikompakne sepisahan malih nggih Bu nggih. Mana semangatmu? Kele. Apa lagu? Aku mau wis lagu lho. India no kene. Ibu-ibu senengane India. Nggih napa mboten, Bu? Indiamu lho ndi? Lho, ki mang gak krungu ta kowe? Gak. Ha, kok dhuwur ya? Wonjuk nada dhewe. Ngene. Kok ya dhuwur. Ayo. Sak pira? Samene lho. Kayak malah Nek jelulung. suaramu ndek iki ya biasa wae. Ngono. Ngomong kaya wedhus. Berarti kowe kan gak iso ngompakno aku kendangnya tok, Mas. Lah, entak ndi lah. Kowe arep kendangan to? Iya no. Kanggo bapak-bapak kuwi. Ya pokoknya bapak-bapak nih semuanya boleh ikut langsung ya. Ibu-ibu diam. Delengen to bapak-bapak es kalong 5. Karek 10. Kalah to mbek ibu-ibu. Jiro lu. Pak Lurahe kondur. Dereng kok. Kowe kono urusanmu ibu-ibu ya kowe kok. Tak urusane. Ayo coba semuanya suaranya bapak-bapak boleh yang ada di depan, yang tamu undangan juga para pejabat-pejabat saya minta suaranya. Iya Mas, musik. Oh, ayo Pak. Oh, asik. Oh, gampang toh? Oh, ayo, ibu lho ibu. Hah? Wong ibu kok diwarai India. Ya sing iso, sing ra iso malah kaya wedhus ketekek to, Pak. Bu, Mas aku yo kode karo iki to Mas kok. Kowe yo kendang. Iya no. Kok kendeken to, Bu?
Kok protes ya. Sakmenten nggih. Ayo Mas. Oh. Oh. Hey hey. Oh. Hey. Oh. Hey oh hey oh yeah. Wilujeng dalu Pak Wali rawuh wonten ing gedhog luar biasa. Tepuk tangan Bapak Ibu semuanya. Gedhog luar biasa, suatu kehormatan kerawan beliaunya nggih. Bapak Wali Nggih. Kota nggih. Pak Wali murid. Wali murid. Bapak Pak Wali Kota. Pak Wali Kota. Kowe iki apa kenal to? Jere wis suwe ning kene. Karo mula aku ya ngomong lho. Sapa ta aku ngono. Lho lagi iki lho. Iya. Kelurahan sing dirawuhi Pak Wali Kota ya lagi gedhog Gedhog iki. luar biasa. Luar biasa untuk gedhog. Tepuk tangannya mana yo? Nggih, alhamdulillah sehat nggih Bu nggih. Lho. Wis ngomong teko sakmono akeh kok takok. Sehat nggih Bu nggih. Lah nek lara nyapa nek kene? Piye to kowe iki? Kok iso Dereng ngantuk. guweton aku. Gak penak. Tenan aku guweton ngejak iki. Aduh selendro lho. Ya ya. Wong kowe slendro iki arep rodok larang, lah nek aku kan murah, nyuk-nyuk. Ya sadar lho, Cek. Lah iya, wong sijine murah wis ilang ngono kok. Lho, tapi sampean ki sing tak omongno kuwi lho, Mas. Lah wong Apa? wis omong ket mau komunikasi penak karo ibu-ibu kok. Sehat ya, Bu nggih. Lho, Lah nek lara nyapa delok campur sari. Masya Allah, Met. Ya mbok sing realita Loh, ngono. aku ki mengadakan komunikasi sehingga penonton atau warga masyarakat Gedhog ki lho, karo awake dhewe iki lho iso komunikasi, iso kenal, iso lho ngraket ngono lho, Met. Ya ning ya sing Cara masuk. Jawa no. Sehat alhamdulillah nggih. Dereng ngantuk nggih. Engko nek ngantuk ya turu dhewe to yan kok. Ya turu dhewe piye wong awake dhewe iki kudu ngono ndongakno piye kanggo warga masyarakat Gedhog kene ben Gedhog kene desane iso mekan iki piye rak ya ngono. Mekan kayak lampu to. Dadi desa ki lampu tok. Dingekno wong-wong lho warga sekitar. Ya, Kuwi ketok murup ngono lho, Met. Dibong. Wis mbah. Pokoke warga Gedhog lho ben piye ngono lho, Met. Wis ben ngene ae apik kompak. Iya ta? Mbah, wis karek kono. Wong kuwi iki dijak omong ya wangel mbah, ya didongakno sing apik ya ngono kok. Lah didongakno nyapa nanggap dagelan, mbok nanggap kiai kok ya. Wong dagelan ki ya bagian guyoni lho ngono. Aku Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya mawon ingkang rawuh. Mugi-mugi kula dongake dados tiyang sugih Allahumma. Sugih Allahumma. Sugih Allahumma. Wis kowe ketutup kuwi beres wisan. Wong kabeh pengin sugih awakmu teko kene iki ya mergo wong sugih. Ngono lho. Ya ta? Nek gak sugih gak iso mbayari awakmu karo kanca-kanca. Kuwi ya butuh ngene lho, Bos. Piye? Oh, alah sugih tapi ora kaya Pak Wali Kota. Nyapa? Terus Pak Lurah. Nggih. Kuwi pinter kabeh. Kula dongake mugi-mugi sing kagungan putra tasih sekolah pinter sedaya. Kok akeh kok sugih mah. Lho berarti penting sugih, ngono. Lho penting pinter. Mugi-mugi sugih Allahumma. Lho banter ya sugih. Wis ra enek manfaate iku. Ora enek manfaate piye to? Lah mau sugih ngono tok kok. Lah terus Ya pinter to Met, gawe acara ngene iki lho. Upama sing lumpuhno ora wong pinter-pinter, ora bakalan dadi acara kaya ngene iki. Ngadakno festival ya ora iso. berarti wong pinter-pinter dilumpukne. Klumpukne Lah nek ora urunan, ora nek duwite terus dibayari nggih apa? Iya ta? Aku tahu masjid nggon kurang dadi. Wong pinter-pinter tak kelumpukno ya gak dadi ya. sing dadekno Ya wong sugih kuwi mergo iso nyumbang semen, boto, batako, bataringan dadi masjid. tapi kan ya manfaat wong pinter. Contone. Contone upama Pak Lurah, Ya. terus Pak Wali Kota. Ya. Apa meneh saiki nek dokter kuwi malah wong pinter. Iya. Ken dokter termasuk dokter hewan, dokter pokoknya spesialis kan ya wong pinter kabeh.
Mosok kabeh pinter. Pinter sekolahe dhuwur, ragate entek akeh. Jenenge dokter ngono kuwi. Ora iso, ora kabeh dokter pinter. Kabeh dokter Ah, iki pinter. takono masyarakat Gedhog tidak semua dokter itu pinter. Sebabe Nek dokter kuwi pinter, aku mau periksa teko mesti, ini tensi ini. Lah nek dokter gak kok aku teko, kenapa Pak? Lho nyapa ditakoni? Kenapa Pak? Berarti kan urung pinter, ya ra? Kalah dokter kuwi. Urung kabeh pinter. Dokter iki gak kabeh. kudangane simbok kae lho. Bocah pinter, besok dadi dokter. Kuwi lagune kae biyen cilik ngono kuwi. Ah iya kuwi karepe rak ben sekolah ya ngono. Ning ki gak saat ini sing dibutuhno sugih. Berarti dokter kuwi kabeh Ya ora urung tentu pinter. kok kowe di alasan urung tentu pinter? Piye wong kene dhewe ngalami kok aku lara periksa ditul ngono. Terus wis ndak apa-apa Pak ngono. Lho wong kok ditul-tul ngene tok ora kulaan ki mbok tule iki diratakno ngene kan ya penak to. Dadi iso Kowe apa ya tumon enek dokter kok periksa nganggo alat kir iki to? ya iya to. Apa enek di tul-tul diratakno ya nek kene kaya ngentet dut ngono kaya Lah kan ora kulaan ora masalah to kuwi maksude Pak dokter, Bu dokter kuwi didelok. Ya, Pak. Lah di kene iki upamane ya iki detak jantunge, terus paru-paru, atine kuwi didelok kabeh. Lah mari didelok kok terus ngomongnya ngono. Ndak apa-apa Pak, ini ringan gak masalah, cukup dirawat jalan aja loh. Ya. Aku ya nesu to. Loh, dirawat kok nang dalan nak truk piye? Mbok dirawat kaya kancane ya to, diimpus ya penak karo berbaring ngono istirahat. Sakene ra Jawa goblok menawa 7 turunan lho Mas aku. Lah ya, Lho, lah iya piye to? iya to. Kuwi maksude dirawat jalan kuwi kowe ora usah nginep ning kono. Lho pancen yo ora nginep ora kenal kok keluarga ya ora kok. Nek kuwi keluarga aku nginep wong dokter wong liya kok. Dirawat karo mlaku lho, Met. Apa iso nek ngombe obat piye masang infus piye ya ta? Mlokah mlaku ngono. Nanti ki mau pasien iki. Rawat jalan. Lah iya, terus karo mlaku ae ngono gak leren. Kowe iki lho ora kon nginep kono. Ora kenal anjene. Kok tuwapuk pisan lho. Tak tabuhane dhewe aku ora repot kok. Wo, marahin nesu tak wes pisan niku. Nyoh. Lah, iso malah mbok nyohne donga-donga ki sing apik kanggo kene iki. Menghibur. Heeh. Nyanyi. Oh, kuwi iso nyanyi ya? Lah piye to kok sok. Niki Bersama Sekar Gadung Indonesia. sapa to sing ora ngerti Sekar Gadung? Pimpinane sapa, Dik? Kiminto Darsono. Aku kaya gembas Bagong. Gak penak kowe ning. Mbok yo digedhekno kaya kancane. Salah kalau di mana-mana MC suaranya gede. Sekar Gadung itu lain daripada yang lain. Ada. Itu ciri khas Dewi MC, Dewi ciri khas. Dewi-dewi. Neng kalau boleh kasih masukan. Iya. MC itu harus lihat dari pertama kali ngomong karo apa yang diomongkan itu orang sudah wah. Iya. Oke, kembali hadir di tengah-tengah Anda masyarakat Gedhog tentunya. Luar biasa. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia, cow. Ada siapa dia? Si cantik ini hadir spesial untuk Anda. Akeh-akeh malah kau gendeng lho Loh, MC yang ngono kuwi, Mas. Ya MC yo kaya Mas iki mau lho. Guyune ya saiki ngono ae. Iki mau kaken. Kaken to. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilkan salah satu presiden yang sangat luar biasa. Ada siapa dia? Malah gua abapi kabeh sarono ki Jare kon ambune. Siti. Ya dawa aja, sithik ya aja kesithikan, sedengan. Oke, masyarakat Gedhog luar biasa. Ada salah satu presiden yang istimewa untuk Anda semuanya. Kita panggilkan si cantik, ada siapa dia? Gregetan ora gregetan piye to? Wong MC ora tau beneran kaya Mas Samala Katir mang lho. Mas Gembos. Ana Mas Gembos. Siaran dhewe. Tak siarno campur sari yo beda lho kaya. Bapak Ibu tamu undangan ugi warga kelurahan Gedhog ingkang tansah kula hormati. Lek tumbas barale. Kowe kok
ampun. MC iki keterak ngono ki gak oleh yo kudu fokus. Orkes Gak oleh iki diganggu. beda. Orkes iki beda. nak gong daerah gunung lho kowe. Aduh dinane wis ngono. Halo, saya ning kono halo. Tatap. Gak oleh terganggu lho. Rong tau ngibur wong mendem kowe. Baik para pemendem semua. Para penonton dan juga lho. Para penonton yang berbahagia, kita sambut salah satu sindennya dari Sekar Gadung Indonesia. Sah. Ada. Dah. Siapa dia? Ya. Engko siapa? Dah tuh kok. Lah, Duko. Widya. Wah. Widya. Yuk, lho, sing di Gak sing cilik kita. mosok mengkeret Widya iki lah. Wah kene dhewe ta. Nggih. Lah kan mas aku yo kono bagiane. Berarti engko diurut ngono. Heeh. Oh iya. Aku nek kon ngurut pinter aku. Monggo Mbak Widya. Yuk, so, sepote. Berdua. Ada Mbak Widya bersama Mbak Sulis Eva. Ayo kita. Komet, selamat malam. Selamat malam. Lama kita nggak jumpa loh ya Mas. Kabarnya baik toh Mas? Cak. Ning Rom. Siapa, Dek? Widya. Widya. Dalem. Nyapa? Nyapa kok ngene-ngene sampean? Oh, Eh. oh kon meneleng. Piye? Piye to ki kaya kae to. Piye Kayak lho? kita tak omongi ya. Hah? Bojone melu. Teng terus no. Widya. Dalam kan. Kaya Mbak Eva lho. Piye to? Oh ngono. Nggak iso deh mesra kayak Selamat duwe. malam. Selamat malam Cak Komet. Apa Ya ampun. kabar? Alhamdulillah sehat, kita malam hari ini menghibur masyarakat Gedok semuanya Betul ya. Mas Komet. Meriah sekali ya Mas Komet malam Meriah hari sekali ini. luar biasa. Gentenan. Alah sing lanang ketuwe enok kuwi. Oh, kamu ketuaan. Peseng lo sampean bener ra tuwek, Mas. Gak apa-apa kok tak jamunane rempes. Oh, Kamu ketuaan loh. Widya hati-hati ya. apa? Dilengkas bongko ya dia. Dilengkas bongko tuh. Sayang, Ya, rayuin aku dong. oke. Minta Bisa nyanyikan kamu? aku tuh. Bisa dong. Iya. Sayang aku kok enggak mau. Piye to jane sayang aku pengen budek kok piye to sayang? Hah? Ini mesrane. Mulane aku nyeluk iki ae lho cilik sing cek polos. Iki beresiko. Gak apa-apa. Kok pula-pula aku di go ning polsek gak apa-apa. Ojo, ojo. Lah iki aku dido meh bongko piring. Ora apa-apa pertama ngono. Lho, sesuk ya batang kuwi iki omong. Kan kita apa-apa. modelnya kayak benci itu dah. Iya. Benci itu asal kata dari benar-benar cinta. Ya ampun. Berarti engko terus meteng ki ya. Rungokno Mas kupingmu ke lho. Benci itu apa tadi? Benar-benar cinta. Oke. Duit Mas. Iki mang ra semayang kok ya. Lah wong dhek rene sik golek-golek mbok jaluki dhuwit. Nek Mas Komet no genah duwite akeh ya to, Mas. Oh, aku no apa pandalukmu pengen apa saiki apa sesuk tak turuti wae. Aku pengen rumah loh, Mas. Rumah Iya, yang tingkat 7. tingkat 7 tapi jangan anu ya dibuat mengisor tingkatnya. Ya dari Rumah bawah. Mas, rumah. Kamu pengen Aku pengen rumah Mas Yohan Mas. nanti saya buatkan rumah di atas puncak Gunung Merapi ya. Bledos. No Mas. Panggah larang kuwi kena omah tawon lho murah. Oh, Mas. paling grandul. Apa wi rumah Gunung Merapi? Aku beliin perhiasan dong, Mas. Perhiasan emas yang emas putih ya sayang Iya, ya. Mas. Ya, Ora ya. mau ngene. Mas. Tok. Perhiasan Mas, perhiasan. Apa dek cilik yo ngene to, Dek? Oh gini, perhiasan kalau Mas. Aku ra mau tukokne Tak perhiasan. tukok ning ku yo sing bunder ngono Apa padha. sing bunder Oh, kuwi? ban truk kae ya. Gonen ngono ben Wah, miskin. Lanang ra sembodo. wis ora gablek apa-apa, Dek. Wedok, anu wis duwe tumpakan porong Lah sayang. iya tumbasne tumpakan ya, Mas. Mau mobil apa? Lamborghini, Mas. Lamborghini. Lamborghini Mas, Lamborghini. Aku mau tumbasne mobil apa Mas? Apa mau tukokne tumpakan apa Mas? Engko tak
takone numpak Pak Lurah lho. Ya tumpahan ya kendaraan tosa kayak. Ya tosa yo kaya brambang. Pak Lurah lo mesam-mesam ketoke yo kenal lo karo Dek Widya. Pak Lurah ki mau kan infone Napa? kan bisi aku nih. Pripun? Cak komat mungkin kula nak anu terus dipanggil nggih ngene. ngoten to? Aku nggih Pak, aku siap kula. Kita Pak Lurah. Alah paling Pak wis tau wianan paling. Untumu ya. Ogung to. Urung kaya. Mas. Aminar Mas. Kok aku set. Jangan Sayang. aku ya Izinkan. rono. Iya sayang. Bila kamu di sisiku. Kecedet mas. Asam urate kumat. Tolong berdua ya. Iya. Lek saya nyanyi, tolong Anda jangan gerak. Karena sama juga sampean nunut laguku. Oh, Iya kan? Ora iso nembang dhewe, ora Sing iso nyanyi aku ngerayu. kowe polah. Ora iso Dilokne ngerayu mas sampean pasangannya mas. dhewe. Buktekno mas. Tak buktikan nek aku isa ya. Tenang. Isa ya apa? Rewet iki rumah tanggamu lho. Bila kamu di sisi gak omong-omong aku kan kisah kene toh. Enggak apa-apa mas. Hati rasa sadu. Pendek banget sih mas. Pertama pendek, Terus? lama-lama panjang. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Ku yakin ini semua perasaan cinta, tetapi hatiku malu untuk menyatakannya. Mas. Iso nyanyi mas. Iya no, karo aku Sampean tadi. piye ndang? Ayo gini. Mangku purel. Nyapa nyanyi romantis gue wong wedok kok. Lah wong lagu-lagu romantis aku ndek biyen ora kok. Aku tak rapi. Sing anyar lho, Tata tapi wis garap bareng. Apa iki lagune? Lagune judule Kondur. Lagu kek kondur iki enek mulai. Ora ngerti lagu viral. Sampeyan ya ora ngerti ta, Bri? Sing piye to mas? Aku kondur alon. Mundur mas, mundur. Mundur. Oh, kupingnya sampean ya Ora seleno. tau. Wis ora usah nyanyi Dik ya. Iya adek. Gak usah nyanyi. Aku Ora iso, aku Dek. kulinanu. Kulino nyapa mas sampean? Kori aku. Kori. Kori. Ngaji. Gak iso nganu aku. Lah, kowe- Merayu-merayu. Ketemu wong wedok apa setan jadi dikori kok sok. Lah, iya. Yo sing dirayu tak warai. Iya iya. Minta kunci. Anu nyeleh tange Dik. Ora kuwi kot. Oh, kot. Nada Mas. Magadir. Ayo. Mager. Dek, Eh? kok sidah ya? Ya kok ngomong dhewe lagumu apa ya ngono lho. Nadanya A minor. Bapakku NU, ibu muslimat. Iya deh. Lah apa? Tatak ya. Ya Allah, aku guweton ngejak kowe. Ngerti ngono ngejak selen. Lah ya iku mau nemu kondi to mas? Kowe iki ora mesti kadang ya slendro, kadang yuda gak mesti. Aku endi sing free. Lah iya lho kok iso. Iya. Wis ben nyanyi dhewe. Nyanyi karo Sekar Gadung. Iya ya. Nah, duet. Aku Ada pengen duet karo sampean loh. Mas. Oke. Oh, lah iki. Eh? Mbak Widya piye? Met, wong loro ya. Ya iya no. Ngene. Tatur. Sampean mergo bengi iki gak iso ngrayu ning kudu ngayahi wong loro ya. Ya. Ya wis paham kok. Penak lho ngajak aku wis Ya ora murah iso kok to, Mas. nyanyi. Masa aku karo iki? Wah, Ora, lah. Engko ora. lah sewantet tenan lho bocah iki. Nyapa to? Aku wis entuk tiwole. Diwule Mbak. Nak to, lho, nek Blitar iku tiwule mesti Wah, jos-jos mas. tenan tiwole kono kepiar. iso kepiar ngono. Wis sedo apa ora iki?
iki, Mas? Apa iki satenane takdir sing jawabke Bisa nyoro bae, Mas. sliramu Tapi ya lek. beda ati beda lambe Aduh. Was kadang mati rasaku Kang Mas rungokna tangisku becike kowe lunga saka uripku wis ora Pari. Tapi ya. apa Kenapa kok kadung tak lem-lem kok? Ayo, aku Kok aja ngisini-ngisini aku to. Gak aku gak ngising-ngising. malah ngising kabeh iki piye? Pari basan rangge. Apa lagu kok langsung. Ngapa, Mas? Apa ra enak. Sabar ya Dik, lagune sing anu rada sedih gak apa-apa ya. Enggak apa-apa, Nek, anak, Yon. Mas. Yang penting kita bahagia. Yuk. Sepurane yen gawe loro atimu. Terima kasih. Makasih. Iya, sayangku. Cium dulu dong. Cium neh kalau sayangku. Ini saya antar Eh. ya. Kembali. Keringetmu. Kamu ngidoni ya? Tak dilat Usut dilat lho dilat, kaya. Iki mau Mbak Sulis, karo. Mbak Widya. Nah, kan yo pas ya. Anyun sewu. Nggih. Pak Lurah ngersake lagu napa, Pak? Met go met. Napa badhe duet, Met Pak? Dalem. diaturi mriki to, Pak. Oh, Pak nggih. Lurah terus mengke Pak Wali Kota nggih dereke. Oh, ngeten nggih. Nggih to. Anu Pak Lurah. Nggih. Aku Nggih, anu sabar ya, tak golekno pangan sik sabar. ngawur. Aku kan golekno cacah. Aku malah disembah ini. Weh. Kuwi ora sembah maksudnya iki rasa hormate Pak Lurah, Pak Wali Kota kuwi mau kok Oh, kanggo sampean, kanggo klub iki lho. Sekar gadung. Yuk, kalau tadi ada Mbak Widya dan juga Mas Sulis. Mbok siarno dhewe. Yo, kalau tadi ada Sulis, Eva Fitria dan juga Widya. Yang satu ini juga tidak kalah cantiknya. Masih tetap bersama Sekar Gadung Indonesia Show. Ada siapa dia kalau bukan Leles Karnale Maria Punjung untuk Anda. Kiki, wah Kiki dan juga siapa ya? Minta tolong remote-nya di mana ini? Jangan Ki ora robot-robotan. Oh iya iya. Anae wong kok mbok remote ki. Kuwi ya iso nyanyi ngono kuwi. Nyanyi Oh, jajal nek iso nyanyi ki sambutan tapi memakai lagu. lagu. Bisa. Oke. Nanane Nana. Ayo. cangkemmu lho padakne. Iya iya aku sih iso. Nanane nano. No. Nanane nano nane. Ya. Sayang, Ya, kok ya, diringi karo kendang ben nyusul. Ya, ya, Kok nek wis teko telon kono kendange nyusul ya, Mas ya. Oke. Kita kok nyanyi ya. Oke. Saya si putri. Putri sinden panggung apal Datang kemari. menurut panggilan Anda. Kelas surone. Pak Lurah. Monggo, Pak. Kowe iki yo ndongakno tapi nganggo lagu, Met. Oh, langsung to. Langsung rap. Iya. Pak Lurah. Mugi-mugi berkah. Pak Sare. Mugi mboten pure. Pak Samad. Mugi tetap sehat. Kami tuwa. Senengane rondo. Keliru terus. Ora kleru piung. Aku nyanyi. Sing Pak Lurah apik, Samad ya apik, Sarik ya jas. Mau sing nyeluk nyanyi aku. Iya. Ayo ganti sampean. Oke. Ki Kenapa? sapa neh aku ki ra apal kok. Apal kok iso. Sapane berat ngene ya. Iki spesial kangge Sekar Gadung, ugi kangge masyarakat Gedhok. Tentunya ada bintang tamu yang sangat kecil sekali kita sebut ada. Jenengmu sapa, Nduk? Nggih kuwi dolan lho ora anu lho. Hmm? Kuwi dolan. Dolan jengkolmu. Nyanyi lho, Pak. Kuwi bintang tamu ra Oh, Jawa iki. Monggo maju mriki ya. Tak pikir karena Beto mik piyambak nyambut mik musola napa? aja. Oke, ya. Pola kayak
Iki teng dulu. Mana Pataram, Pataram. Iya, enggak maju. Maju mriki. Bareng Asma siapa? Saraswati Hafsahudaya. Asma. Kok Asma iki apa menggi? Saraswati. Nggih. Oh iya iya. Daleme mriki mawon nggih. Nggih. Putrane sinten? Pak Badrus. Oh Pak Badrus. Nggih nggih nggih. Nggih nak badhe nyanyi suarane penak, aku seneng. Nggih. Arep opahi? Kok oke bonus. Oke dhuwit. Berarti aku ayem, ngono lho. Oh alah kok yo melek men to iki. Nek swara apik wong jogete ya apik, engko ya diparingi apa ngono lho, Met. Ya ngono kok ya wong sedekah ki ora perlu dipamer-pamerke ya ra. Lah potonganmu kok ya urung tumon to. Silek 15 ya. Badhe ngaturke lagu napa saya? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Duet kalih Pak Komet. Duet kalih Pak Komet. Engko Pak Komet. Kowe iki lho komete. Anu upami liyane Mas Komet. Bang kali Pak Wali Kota apa Pak? Nggih, purun. Purun Oh, mawon. purun mawon. Monggo Pak Wali Kota niki wonten. Oh Pak Lurah. Oh, Pak Lurah mawon. Nggih Pak, nggo. Nggih Pak Lurah. Niki kan mboten lomba, dadi salah mboten urusan. Mun los mawon, monggo Pak. Monggo katur dumateng Bapak Lurah jengkar saking Palenggan tumuju wonten ing pepanggonan Trotrok Eco. Anu, ya. Yo yo. Monggo Pak. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Monggo Pak. Es bejane cacah ki nggo. Nyapa? Pak Lurah balik rono mundur dompet to Pak nggih? HP. Oh alah, ora kira dompet. Monggo Pak. Biasane lung. Beten betok mik, beten. Lah iya Niki kok yo. kersake duet Lintang Asmara. Dasok cengelmu. Adik Simet. Bocah karo Pak Lurah kok iso ora. Ora apa-apa, Pak Lurah salisting karo aku lho. Kleting kok kleting. Salisting. Nggih, menika Pak Lurah. Nggih leres nggih. Lagune manut gundul-gundul pacul napa? Anu niki mau Lintang Asmara. Nggih. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Di Siswati niki Saraswati. Wadi Seswati tanggamu bungkuk kae lho wis ah. nyuwun duet. Duet kali jenengan. Napa mboten saged kula tuliske? Ampun kok, ampun. Ah, Pak Lurah ki acting. Nggih to. Asline Dasare tasik enem lho, Met. Wah. Biyen aku kuliah ya ngono kuwi, Mas. Sing lanang mengke angger potongane bros rambuté. Ngeten lho. Ini sing lanang sing di. Mengke Oh izin Pak Wali. Pak Camat. mengke jenengan riyen nggih. Siang pantoro ratri. Napa 100 mawon kula nyanyekke. Lah ngono kok wakil. Ora oleh Berarti lah sing aku sing nyanyi 100 nih. Mboten. Ngene iki matur nuwun karo Pak Lurah, Pak Kurdianto ketua panitia ditangkap kok ya malah. Yo. Pun. Sampun. Niki sanes Pak Lurah lho Kang Mas. Lho, Mas mboten, Lurah niki panggilannya. tasik. Dereng kagungan garwa nggih Mas nggih. Dereng lek teng mriki. Sampun. Oh, Iki lah sampun. alhamdulillah niki. Upami terus kados ngeten iki nggih jane pengen mboten. Boten jare. Oh alah wedi. Live iki Pak. Napa ngeten mawon jenengan mengke ngurusi Mbak niki mungkin tak ngurusi Bu Lurah kula. Mboten. Boten. Oh ora wani. Lah kowe kok malah mrengenge ae. Oh bingung piye, Pak. Monggo ampun. Pun maksudnya badhe dindumi pinten monggo? Kalih desonan apa? Oh iya. Mungkin kalau wakilnya Pak Camat. Sumpah. Nanti kan bagian itu sudah ada sendiri ngono lho. Kali Pak Kurdianto pun siap. Oh nggih Oh, Pak nggih. Kur, nggih, Pak Kur. Pak Kur. Iki lho Pak Kur. Matur nuwun Pak Lurah nggih. Polisi tuwe Pak gasmu engko malah Pak Kur ki Pak polisi aktif. Biyen Dek. Lho, sakniki tasih aktif Mas. Pak Kur, Iya. sapa? Ora paham. Matur nuwun. Lho kok mboten Matur. Oh nggih nggih. Mungkin mriko jenengan Matur atur nggih. nuwun. Piye ta ya nyel. Kok kerja. Aku iki. Pak Lurah kok manut kene mriki ya, Dek. Oke, nyuwun pangapunten lho Pak Lurah. Gantosan Mbak Sulis jenengan jumeneng riyen Mbak Sulis ya. Loro karo sapa? Punjung, Mbak Punjung. Mbak Punjung, Mbak Sulis. Yuk bareng-bareng ya. Enggak pakai spot ini, Mas. Bu alah ora usah wis Enggak wengi. usah ya wes.
Ngono kan klono. Nggih. Jawab sayangku. Sopo sing nyeluk? Loh, lah mau sampean nyeluk aku nyapa? Iya luwi. Sapa aku kan nyeluk, aku nyeluk Mbak anu Punjung kok. Piye to jane iki? Ya Pak. Ngomong. Atek senenganmu sing deg-deg ngono, Mbak. Iya terno. Lah ndek kak yo. Ndek iki nek tantangan lho, Mbak. Lah ya bojoku wis ndek olah iki ndek. Lho, kandhane tok. Iki jolo sing rondok dawa, Mbak. Apa? Kenter. Nggih. Ya cacah iki aja akeh to. Ayo. Nggih. Nyanyi ya. Gimana, Mas? Anu Bapak Ibu masyarakat Gedhok kula umpami nyanyi dangdut angsal boten. Boten. oke. Tak bacok kentolmu lho. Rene iki yo mengagumi suaramu, Met. Sopo? Iya ya, Nan. Nggih ta, Bu, nggih. Niki sampean dirawuhke mriki mergo suarane sing apik. Rewet. Ora mergo rupamu. Oh iya nyanyi kok iso. Watuk to. Kiai. Ayo nyanyi-nyanyi. Pakai titik ya. Mas, kita mau berpantun. Pantun? Iya. Oh, boleh buat siapa? Kamu buat Silakan, siapa? Itu silakan. Bapak Wali Kota. Oh, Bapak Bapak Wali Wali Kota. Kota. Ya, ya. Asik ada Pantunmu apa, Mbak Jo? Aduh. Pak Modin. Liburan ke Banyuwangi. Cakep. Masa tau Pak Ibin ki enggak sernya ngone. Aja ngono to, Jo. Lah, ya. Iku aja ngisini-ngisini mosok njaluk sangu Pak Wali Kota. Sarung Pak Lurah dereng lho, masa. Masa Pak Lurah kok dereng? Pak Lurah mau gur matur suwun kok. Walah dereng. Masa Pak Lurah orang Yo. maringi Pak Wali Kota babar pisan lha iku terus piye cacah? Lah ya kuwi nasibe kita piye, Pak, Mbak? mbok yo anu nasibe cacah iki apa kok? Kok ngemis ya iki, Met ya. Atek gur gedek lho Pak Wali Kotaku ki. Urung kok. Lagi Belum. mempersiapkan diri. Ayo, Mbak. Iya, lagunya apa? Oh, sing halus. Sing halus, Makhluk halus. tepung. Kok malah dadi weden piringi kok. Teng. Semi Indiul. Iya, dikasih lagunya kesayangan ya. Iya. Mas. Oke, siap. Bersama Mbak Pujung dan tentunya nanti Pak Wali nanti akan kesini. Ini spesial buat Bapak Wali Kota Oh, dan iya. juga Bapak Lurah dan spesial juga buat semua warga Desa Gedhok. Pak dan Ramil. Berarti nggak spesial loh untuk kabeh. Iya. Ada juga koncoku lawas Sapa? Mas Bayu Aspal. Wow, Mas Bayu. Ayah ketemu kancane ke ya iya ya. Ya biasanya ki rakyat teng 200 Lah. neng 400 neng 500 ki biasanya Mas Bayu ki yo ninggali Mas. Ya kaya Ya. ngono. Wah, luar biasa Mas Bayu. Dereng Bu, kok mau dikepaki? Dereng lho, Bu. Dereng. Kok lho bisa. Dereng itu mesti maju, Mbak. Kanca lawas kuwi. Ya Mas Bayu, monggo Mas Bayu. Mangga. Dalam kok sakniki bos Melan ta? Bos melon alhamdulillah. Sukses ya, Mas. Ayo Mas, orang ngentekno melon sak-sak kae lho. Nggih, lho ora nek sing tepuk tangan to. Tepuk Tangan. tangan. Bapak Ibu mboten usah. Dang. Des kilo Jong. Tekno lho. Pemirsa semuanya pada tepuk tangan. Iya, tepuk Nggak tangan. usah tepuk tangan. Apalah artinya tepuk tangan tanpa saweran? Entekno lho. Ora. Mboten atur sembah nuwun tepuk tangan Mas Bayu karo Mas Ibin wis buka dompet lho. Ya, ini sumangga Cak Komet. Aja balik dhisik lho, Mas. Katanya mau nyanyi sama Mbak Lili sama Mbak Kiki. Mboten. Pun matur sembah nuwun nika, Mbak. Kok mboten piye to? Ayo semono bisiki aku. Ora wis. kok. Ora iso, nyayo. Ora. Mbak Punjung lenggah riyen, mengke gantosan. Mbak Sulis, Aku rung jamu. hubungane apa jambe? Aku ora lemes kok loro. Lah wong jek enom kok ya. Mengko gantosan Mbak Dia kalian Mbak Kiki. Ayo. Ora usah sepot ya. Ora usah sepet kok Wis kaya ana cacah iki mangun nuthuk ae lho. anu kasihan ya dadi kanca-kanca men leren kan Nggih, mau. nuwun pangapunten Muni Bapak lho. Ibu nggih. Menika kanca-kanca kersane leren, Nggih. lampu pateni ya. Lampu pateni wah cacah ki sinden madepe rono ganti madep rene kok. Lho. Malah gelungan tok. Ayo, Cak. Wete senenganku. Iki wakile gembos ya awake. Pak Gembas. Diganti lho Pak. Selamat malam Mas Komeng. Selamat malam. Bagaimana kabarmu Mas? Alhamdulillah.
apakah kamu baik-baik saja? Alhamdulillah masih dalam keadaan iman. Apakah kamu juga sudah lumayan ganteng ini? Kamu melihatnya bagaimana? Semakin lama semakin putih, Mas Komet. Oh, tentunya itu fitnah. Karena Karena oh, daan. Gulune kok ireng. Kok ora rata iki. Enak lho Mbak iki putih ya enak lho. Lho, panu. oh alah panu. Panu iki kudune rata, wendak bintang-bintang genah putih. Ah, iku mbok jenenge Bambang. Bambang Panuroto. Ora melu. Sampean kok menengai? Apa sariawan to, Mas? Kok ndak nekani aku to, Mas? Bambang Rayo ra iso ngomong Panuroto. iki. Jere aku menenge lha kayak dik mau ngantek umur. Aku ndak ditekoni to masalah apa aku? Sampeyan ora usah tak takoni ya. Lah nyapa? Ngene ae, wis ngene. Loh, oh, piye to, Mas? Oh, menggeningkan cipta. Engko nek aku diseneni neh. Aku angger ngira-ngira iki lho. Kita ganggu ngono ya. Karo sing sijine mau ya ora iso mesra, karo Kiki ya ora mesra. Lah. Kuwi jenenge lanangan apa to ya? Aku ora tau pacaran lho, metak iki polos ora kaprah. Polos iki. Atra yo diingi sampean duwe pacar, bener pacarmu gantung diri. Yo ora, selerane uti-uti iki. Iya. Ayo. Tak tapuk lambemu engko malah. Delok, Cok. Sampeyan seneng sing tua-tua ya. Iya Ya dong. Allah, piye to? Iya, Bah, iya, Bah. Coba saya agak maju ke depan. Lah aku ngene iki wis Iya, tau Mas. tek akeh. Wong kira ayu di sawang kondi ya lho. Apik. Coba hadap sini ya. Iya. Kalau sudah hadap sini, muter-muter set. Muter sini, Mas. Mas, aku kudu Alah piye, ya apik iki to. Mas? Coba kamu menghadap ke sana ya. Nggo namu apa gaduk? Eh. Oh iya. Ora Gaduk. iso. Wes Wong kok. sik maksudnya ki opone sing ra Maksudnya gaduk ki? tangane lho gak gaduk Oh, ini. Kan iki kan pendek to. Sudah to madhep rono. Jere sapa nglanang ora kurang akal. Aja nekat kaya engko malah kaya pedet karo sapi lho. Yo, ya Allah. Kayang. Coba muter dong. Ya, sudah muter sayang. Muter terus. Udah, terus muter. Terus lagi muter. Sampai geblak ya. Kok koyok ngono to Mas sampean karo aku sio-sio Ram? Ini ada salah satu vokalis dari Bojonegoro. Kok mesti Cak Komet. aku kowe dhewe apa ora Kayak wedi nyanyi ta? Sapa sing wedi aku? Sing arep nyanyi iki lho. kadung muni nang Mbak Kiki karo Mbak Dia. Ini aku berduet apa bernyanyi berdua sama Mbak Kiki? Berdua aja ya. Oh gitu. Oh, gitu. Oke. Oke. Oke, yang Indonesia nama lagu apa? Oke. Yo. Kenapa? Kencing manis? Gadis. Tumon lagu kencing manis. Loh, lagu yang kekinian itu ya Mbak Dia ya. Oh, Itu lah, lagunya. lek terah lagu Lagune ini piye to, lagune wong tuwek ra roh lagu iki. Lah iya jelas Kowe kuwi. kok tak nyanyekno keranda cinta malah. Ngau garo wingi Ketengah. Lagu Ih, si- kapan kuwi? wong tuwek-tuwek gale melu. Oh, iki Sing iki lagune Cah Nom. Nggih. Lagune piye ta sing? Pepe apa? Lah, adalah. Dia sungguh amat pesona. Sampeyan takok P apa? Iya. Ora masalah bemu ya ora apa-apa. Cuek cangkemmu. Lah yo P kita, P kepanjangannya apa ngono ta karepe? Iya no. Lah yo PP apa? Asal. Apa? Saman rata, saman rata. Nah, ora. Ora iki wong nom, iki wong tuwek. Iki wong tuwek. Garo Tuwek lagu kok. iki. Wah. Lagu PP apa ya aku wis hafal to. Ga ini cekelan kok. Loh, lah ndinge nek mau nyanyi keliru no. Pepe apa? Pepe apa? no, Blimbing kuwi. Kuwi gembos ora aku. Oh, gembos.